Bingkar tak nyetapel ini ya menyawa wes. Ayo. Ora buka lawang. Mboten lewat wingking lawang niki napa? Mboten lewat lawang niki napa Les Bungkar? Nggih, lawange mboten buka. Wah, berarti kaya nyamping ngoten nggih. Nggih. Nyetan kuburannya terus ngalor wetan ya. Enak ya. Oh, tepulan. Wah, nyata. Lagi-lagi. Loru awak. Saya jadi. Wetan kali kan wis. Ayo, terus lah. Kan aneh loh. Kalesmu. Nggih. Iki wong wingi nyeplos. Thank you.
Sisan pas mboten nonton tiyang teng mriki lak nggih. Luwih ngono nggih. Thank you.
bulu mau ngawe-awe kan. Wah, mulai parkir yang rekoso kok aku. Sak iki aja nih. Datuk montor di aku di montor ya kawan nih. Datuk mandet. Coba aja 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 coba bandel nih. Oh. Weh, ngelubuki bandel lho. Ngelubuki anu weh, ngelubuki ngendi? Musala. Sing ngono. Sura apa ucu? Heh. Ucu ngendi ra ono. Ya, sesuk-sesuk ngono. Ana aturan. Sebar. Ini saya mau mau mengandung. Jadi mau kelas koyo sak wen-wen. Mungkin ada ngelubuki bandel mau, aku baru bandel ini. Jangan, mas, mas, DJ aku ngono kena yo. Nuturna isa nganu aku ngono. Awan kok ora diketu. Wong jare awan-awan. Saya berdiri paling enggak kok ngono. Tenang. Apa doli ya? Tuh, awake kepenak ora ngono tak tinggal gogok. Ha iya. Awake rodok kaku-kaku. Wah, iki gak lagi obah-obah. Gak lekas mari iki kene iki. Gak lagi obah-obah ngomong kecepet meneh. Ayo. Kayak ya PRT, PRT terus baik kecetet ya nanti. PRT terus baik kecetet ya. Enggak, kecetet. Kau kecetet nanti PRT. Beneran. Beneran. Oh. Cepetan. Oh. Cepetan sepeda hotel. Cuci lan, mana baca? Cepetan, tangan mom. Wah, oh, macam. Thank you.
Si dhuwur niku montore le munggah niku rekoso niku. Sing mriku? Nggih, munggah teng lokasi niku mengusir-ngusir niku. Oh, nggih lagi nanjak niku. Oh. Napa musim panas ngeten kan saya bruduk niku. Nggih. Nek riyen jenengan teng Prapindah niku nggih dangun apa Pak Dira? Riyen. Nggih. Nggih. Oh, nggih nggih nganu penyiar napa nganu? Nggih main napa niku? Main nyanyi niku riyen. Oh, riyen kula nggih pun nate itu. Tasih kula nggih tasih sekolah niku jajal niku. Zaman karaoke-karaoke niku nggih. Niku nggih. Niku langsung ditayangke teng nganu kok nggih, teng radio kok niku nggih. Kan niku riyen wah ramet sanget. Nggih. Yang budi-budi. Nggih. Lha jajal sepeda niku nggih, niku lho nggih grogi kula. Pejuang rupiah ya gini mas gini. Wing wing pada mawon deh. Kelogi gini. Asurane sing lah. Gini. Saya berbulan dari saya buat sakit ni.
Ini saya nek mboten ngeten iki nek meneh ajeng langsung tumbas ngeten del nggih. Kalah le kebutuhan sanak saya tadi iku nggih. Kebutuhan. Nggih. Nek jenengan tegri ngeten iku jur tase mugut napa? Tase mugut. Oh, tase mugut. Tase mugut. Ingah napa Pak Dira? Ingah. Angel 6. Wah nggih, makan oke celengan iku kan. Yen Pak Eklo niku nggih nyinyah ngeten iku kalau wingi bar manak kalih niku lanang-lanang niku. Lanang-lanang. Mas larang lanange dirano. Oh nggih. Pak niku kerjen nggih nyinyah mendo niku. Nggih. Nggih nggih. Rada jodoh kita niku. Nek ngene iki medane setri. Kedai Sariwi loh kan. Ini sing pasir niku kok sakit padet tenan to nggih niku. Sing pasir nggih, nggih. Nek sing gele ambyar gampang ambyar nggih. Niki nek sing padet meneh rada tipis niki nek sing kidul niku. Nek sing kidul niku sak meter enten lho niku. Nggih. Nggih kula nggih awane kon ningali. Karam layu. Kaget dengan Siti.
kalau dicari itu mas. Hangat. Ngandape kakak-kakak ini darah enten pasure nggih. Oh ini anten. Ha nggih, ben kadhe cilik-cilikan nggih. Berkene iki jero kok wingi niku. Ha nggih. Nek jero kula pendem riyen mongkon. Oh sing pas ngeduk nika. Nggih. Salah. Ciot. Ciot. Cara itu menurut kamu udah dijajar belum sih? Cara saya ngalir-ngalir begitu. Ini suwe-suwe ini biasa tetap nganu darah, arah mereka darah jalan kira-kira tidak ada gitu.
Sesuk sing tak tak gelo. Thank you.
semangat Wak Tiro. Iya, semangat nih Wak.